POV calanang sing ora kumanan bedhil bola wis tak ngene sae. Bergelut dengan oli, kunci, ban, dan teman-temannya. Wis tak dadi calanang sing bertanggung jawab bola. Karena laki-laki sejati adalah bekerja, bukan bergaya. Nikmati, syukuri, dan menerima segala sesuatu yang telah diberikan. Sementara tak ngene sik ae dulu. Sopo ngerti Gusti Allah molak-malik jaman sing ning ngisor bakal ning dhuwur. Nek wis tekan dhuwur tak ganjel bola. Haha.